Di kesempatan acara hari ini tentunya dari Yang Perkasa Sang Putra Genades lewat mimbar atraksi sepanjang sore dengan judul kalimatnya yang anak durhaka didukung dengan para pelaku di antaranya Wablekok Kang Ono Surono, Kang Cecep dan kawan-kawan, dan juga di kesempatan acara ini tentunya sang aktor tunggal sekaligus master magician dan juga master illusion. Siapa lagi kalau bukan Kebo Adilaga. Dan tentu di kesempatan acara hari ini garapan musikal dan juga ilustrasi musik digarap apik oleh rekan musisi yang handal dari Yang Perkasa Sang Putra Genades. Siapa lagi kalau bukan Kang Bagong Adijaya dan kawan-kawan. Dan tentu di kesempatan acara hari ini dari saya pribadi merupakan asisten sutradara yang mengucapkan selamat menikmati adegan-adegan atraksi di sini dan semoga menghibur. Dengan judul kalimatnya Misteri Anak Durhaka. Dihimbau buat adik-adik yang para penonton ya untuk diperluas lokasinya ya, jangan terlalu dekat ya, silakan dikarenakan atraksi sore ini sangat memukau sekali ya. Hati-hati buat ibu-ibu yang punya anak kecil juga ya, harus dipegangin anaknya mau ya, soalnya ya takut lari ataupun ketakutan ya. Dan juga buat Bapak Panitia Hajat, terima kasih banyak. Syarat untuk atraksi ya sudah dipenuhi ya, semoga sore hari ini atraksinya berjalan lancar. Dereng ini pun mulai kula nyuwun agungé pangapunten dumateng para sing seguru lan seilmu sing seprofesi. Ini wonten kula para kasang ganggu ya. Amul niki amul. Nok pikir di sisi deh. Awas bocah cilike penontonnya radaan mundur supaya rada lega ya, lokasinya supaya rada luas ya, hati-hati atraksi ini ya.
Ladala. Rupa-rupane sore iki anak tamu sing diundang. Ora sebran ora sabren iki bocah cilik rambutnya gondrong. Anggur-anggur sore-sore tekan kene ana maksud lan tujuannya apa? Lan sapa sederamu? Iya, isun tapon siramu. Ya. Bahkan manusia pengen urung arane kita. Kita kan diarani setan cicilimi. Oh, jadi yen sing darani setan sing cilimin. Sing wis viral ning video ning YouTube wis mancanegara. Oh, dari sira sing arane setan cing cilimin ku. Kita sengaja aduh singkat. Tuwa kami kini uripe kita sengsara banget. Uripe kita menderita banget. Lawas urip karo bapak tua sing cilik tekan gede semene. Kita ora uruni ngembok bapak. Setan cing cilimin. Anggur-anggur nangis tenang apa? Apa sih dipengeni? Keberwana manusia sing cilik tumakani dewasa. Ora uruni ngembok bapak. Meneng karo bapak tua sengsara bae. Kadang mangan, kadang ora. Sedengaken bapak tuane sakit-sakitan bae. Sampai klambi suwa garing ning awak teles ning awak. Sampai orang ketuku-tuku aja. Awas. Rupa-rupanya setan cing cilimin lagi luru mangkesan. Lagi luru batur. Sengaja marek ning kene kita ku pengen luru batu. Sing sapa-sapa bocah kene uripe kang ora gelem ngaji, uripe kang ora gelem salat, mengko bakal tegawa ning kita. Oh, dari luru
bocah cilik sing orang gelem sholat orang gelem sembahyang lan sing lawani wong tua ya kun sing dadi bature emang kun tujuan niki ananging mengketen ya setan cilik ini pada padane sira luru batur ning desa iki mual bakal nemu batur kang model mengkono ayo goleti dioyak bocah kang bakal dadi sasaran iki endi kang bakal dadi bature iki rupa-rupane bocah mau anak ning ngadepane kita bocah kang lagi nurabun bayi bocah kang lagi bengung bayi aja sambat sirah mengko sirah bakal tekrasuki raga badane iya kena kita Sinatria awas hati-hati lan waspada setan cilipin wis ilang akal kari nakal ayo dicana awas hati-hati hati-hati lah mas bocah mau sing wis gawe huru hara dicandak ditaleni rupa-rupanya setan cilipin bocah sing ora sembarangan sapa-sapa sing gawe honor sapa-sapa sing gawe huru hara dicandak ya wani macam-macam nih Pak Bola aku awas hati-hati dan waspada Sinatria dijaga ditaleni awas maju Ira saiki wis kecande Ira saiki wis kecekel ulung ning sapa arep galuk sira sabet sabet ning sapa harus kene sudah tulung ning sapa arep jaluk sabar ning sapa semene pirang-pirange wong semene akeh kok kenapa Sajana nangis metu banyu mata gede
Siki wis dadi kodrat lan wis dadi ganisan nasibmu. Bonggane sapa kang gawe lantaran lan gawe kawitan. Bonggane sapa gawe huru hara. Sapa-sapa sing gawe keributan pastine bakal disiksa lan dicabut. Allah pada aku. Allah pasti lempuh. Senajanan jaluk ampun 1000 ampun, saiki sira wis moal bakal tak ampuni. Justru arep tak eksekusi mati. Dipenggal bulune. Ibu Rama, daripada isu menyandang larangan kayak gini. Rama, isu mati. Ayo, bokat anak ucapan terakhir, anak omongan sing jaluk tulungan, jaluk sabar. Najana sira nangis metu banyu mata geti. Isu nura bakal iba dalam rainir. Sawise sira uli nyanda, sawise sira uli nyanda, sira saiki tak banda, sira saiki tak taleni, tak kepugi tak pecudi. Saiki sira kawruana, raini rawis pada abu, raini rawis pating lempu, pating penjutul, ora rata. Senajana saiki sira wis uli banda, senajana sira wis uli naledi, isun durung puas, isun ora sudi, yen baik wujud sira masih urip ning tempat panggonan iki. Rasakaken sira manusa, sira saiki bakal tekan jingaken ning laut kang ireng. Ayo, wadya balanku, silam-silam siluman.
dan yang berkayangan angin bocah mau dia jingakan di laut kair. Lah bocahku nganti mati tuh makani perlahan harius kaya kenen isunku iya rasa hanjal mulane semono sekabeh para prajurit wis dadi kumuamane kita yen setiap ana wong kang ninggal yen setiap ana wong kang mati ayo kita bareng-bareng gotong royong nglayat ning wong sing ninggal. Iya diangkat sad diadusi dingin iya sawise ori ngadusi mengkok layon mau dianjingaken maning ning lawon kang ireng. Iya punten teng tiang mriki sedanten kangge demi lancare permainan sulap iki sejak kula badhe nyuwunaken dumateng para penonton sekabeh nyuwunaken seiklase serta saridone kanggo dalane permainan sulap iki. Iya sok aja isin kenang alite aja lebar kenang agunge sepisan malih kula sejak nyuwunaken dumateng para penonton sekabeh kula sejak nyuwunaken seiklase serta saridone kanggo syarat lan syarat. Iya sepisan malih dumateng tiang mriki sedanten tiang mriki sedaya khususnya kanggo ten desa ten Kertanegara kanggo syarat lan syarat. Nah iki minangka kanggo selingane Mister Kebok kang wis keceluk muluk kawentar ketang gara ke anak buah limbat ke. Iya hapunten mbok pilih sing sedrula seilmu seprofesi kalian gula nyun agung pangapunten sanes buah sanes baik gula adigung serta adiguna rasa gula pang pintere nyun agung paraun niki mah cuman sekedar kanggo ngehibur teng tiang mriki sedaya khususnya kangge sesepuh sedaya mawon kang wonten di wewengkon desa Kertanegara niki. Iya anak buah limbat gawa salah sawijining kantong ajaib hong wilahoe beredap iki sulap lamun delangkan sulap sekabeh para penonton meripate boten kenging kepit go dibuang go awas hong wilahoe beredap awas. Woi, belakadak. Woi, belakadak. Haha, sawise gegotongan mau dibuang saiki arep tak sulap diselap-selip dibulak-balik ngedadiaken salah sawijining keanehan ngedadiaken salah sawijining keajaiban. Oh iya, oh
ai dalam duit maya aja maning sing dewasa bocah cilik gaya matane pada ijo iya nya go iki sulah awas bisa maning go dibuka iki kanjut kundang anjut ajaib go sleting maning iya awas ki go sele kegodongan iki salah sajining godong samput iya awas go hong wilaheng brakadabar-dabar santi blues mancing melebu ning sajroning kanjut gudang go gelem matane mencerang mulute komak kami tangane digerak-gerakaken pertandane ngetokaken salah sawijining mantrane ngetokaken salah sawijining gambine ngadur go iya beli percaya ora diwaraga apa dadi ilang dadi elaka oh iki sulah oh awas hong wilahe setan tempe setan goreng-goreng mancing melebuah ning sajroning kanjut kundang ganti sukma ganti warna awas woi blakadak woi blakadak senajan jampine cukup blakadak tapi iki emang gede khasiate lan gede manfaate go ayo go jalangan go hari deleng duit mah bocah padari ribut ayo aja maning bocah semene jare mister kegogo wong semene mah pasti mel kebagian kabeh iya ingat go awas ke deleng go godong sampu iki arep dianjingaken delengan awas matanya mendelik aja ketip-ketip melotot bae plus iya awas hong wilaheng tak buka man ning gurie go dibuang langka maning kosong maning langka apa-apa nih maning iya sawise uli buang seletingnya ditutup matanya mendelik mencerong ning tuan rumah lalalala rupanya arep jokot sesuatu ke awas awas wait belakadak wait belakadak jampi ini belakadak melulu iya awas oh iya duitnya oh aja sembarangan senajana bentuknya bledak kanjut kundangin tapi iki gede hasilate gede manfaate ku aja sembarangan kin kanjut kundangin ke wis ana sing nganyang 20 juta gitu iya oh itu sulah iya Kang Kebo senajan Kang Kebo iki permainan Surabaya masih akeh masih birak-birak mung karena sayang waktune sedelet maning wan sine maghrib mulane semono saiki Kang Kebo istirahat oh dingin nah go salah si jining menusa sing wis ditaleni go sing wis ditaleni di banda saiki wis udar talianane mung sayang bocah dadi kaku beku kang kaya mengkon wis udar sing taleni mung bene beku yen sira durung tekang kudune nang yen sira durung tekang pastine isun sengaja arep ngetokaken hawa murni niraga beira-ira sanalika badanmu kaku beku kang kaya mengkonon saiki teka lemes saiki kage sadara kage elingan. Iya, hadirin rekan tamu yang berbahagia sehubungan berkumandang azan jam maghrib ya untuk wilayah Kertanegara Pulau 16 sekitarnya dari saya pribadi.